Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggihan malih sareng Pak Didi Irawan wonten ing pasinaon basa Jawa inggih menika ing kelas 11 semester kalih. Ing pepanggihan menika Pak Didik badhe ngajak para siswa sinau bab kaping kalih menika KD kaping kalih teks cerita rakyat. Nah, apa wae to sing bakal disinaoni ing cerita rakyat menika? Nah, kompetensi dasar dan tujuan. Kompetensi dasar inggih menika wonten kalih, ingkang sepisan memahami isi teks cerita rakyat. Jadi nanti kalian bisa memahami ketika ada sebuah teks cerita rakyat. Yang kedua, menulis dan menyajikan sinopsis teks cerita rakyat. Jadi nanti kalian bisa menyajikan dan menulis sinopsis dari teks cerita rakyat tersebut. Tujuan pembelajaran. Nah, menika wonten tujuan pembelajaran ingkang kaping sepisan, siswa dapat menjelaskan isi cerita rakyat. Yang kedua, siswa dapat membuat ringkasan cerita atau sinopsis cerita rakyat. Jadi nanti kalian bisa membuat sinopsis dan kalian bisa ceritakan kembali. Gambarnya seperti itu. Mengenal cerita rakyat. Nah, salah sawijining cerita rakyat merupakan bagian saking sastra lisan. Nah, sastra menika mboten namung lisan, ananging wonten sastra tulis, sastra campuran lan sawiturute. Sastra lisan asil kabudayaan ingkang nduweni asifat kolektif kang kasebar ing bebrayan utawa ing masyarakat lan dipun warisake sacara tradisional kalian beragam versi dengan berbagai macam versi. Nah, itu cerita rakyat. Kalian juga bisa nanti membaca-baca di buku paket ataupun di buku yang lainnya. Ciri cerita rakyat. Nah, menika wonten anonim. Apa to anonim iku? Nah, biasanya ora dingerteni sapa sing gawe. Nah, cerita rakyat iki ora dingerteni sapa sing gawe. Kaping kalih inggih menika wonten kolektif sing duwe utawa kelompok masyarakat tertentu. Nah, kaya ceritane misale Dumadine Rawa Pening. Nah, itu di Salatiga. Nah, itu yang memiliki cerita itu kelompok tertentu. Nanti bisa kalian baca juga ya, di buku paket itu juga ada. Yang berikutnya ada pewarisannya secara lisan. Nah, ini jadinya tadi pewarisan ataupun tular menularnya secara lisan. Ingkang pungkasan menika diceritakan dari generasi ke generasi. Nah, dari generasi yang dulu, dari ke bawahnya, bawahnya sampai kita, nanti kita juga ceritakan kepada generasi berikutnya. Nah, itu ciri-ciri cerita rakyat. Ragam cerita rakyat. Nah, berikut ini adalah bentuk-bentuk cerita rakyat. Wonten mite, mitos. Nah, kaping kalih menika legenda, kaping tiga menika dongeng. Nah, para siswa ugi mesti sampun ngertos nggih. Mitos, legenda lan dongeng. Nah, ini perbandingan ragam cerita rakyat. Tadi ada mitos atau mite, legenda lan dongeng. Dari pewarisan, nah kita lihat dari pewarisan. Mitos, legenda lan dongeng menika sacara turun temurun. Nah, penyampaiannya secara lisan, turun temurun. Nah, itu sama. Dari penokohan, mitos lan legenda menika sami manusia sakti. Nah, biasanya tokohnya itu manusia sakti, manusia suci, dewa, makhluk halus dan lain sebagainya. Menawi dongeng menika biasanya diperagakake manusia atau hewan, nah menungsa utawa kewan. Kita lihat berikutnya dari kepercayaan. Nah, mitos lan legenda menika dipercaya benar-benar terjadi di masa lampau. Nah, itu dari kepercayaan. Kalau dongeng hanya khayalan. Nah, cetha nggih. Kita berlanjut dengan hubungan, dilihat dari hubungan. Kalau mitos hanya menceritakan sosok tokoh. Nah, contohnya ini langsung Nyi Roro Kidul. Nah, kalian sudah tidak asing lagi nggih dengan cerita ini. Itu dilihat dari kategori hubungan. Kalau legenda menceritakan tokoh dan biasanya berkaitan dengan asal usul atau sejarah suatu tempat. Contohnya wonten legenda Solo Tigo. Dongeng, kategori hubungan kita lihat di dongeng tidak ada kaitan historis dengan suatu tempat. Nah, ini tidak ada kaitannya dengan suatu tempat, beda dengan tadi nggih, legenda. Contohnya apa, Pak? Nggih, menika contohnya kancing nyolong timun. Terus keong balapan karo kancil lan sak piturute. Niku nggih perbandingan ragam cerita rakyat. Fungsi cerita rakyat. Nah, mestine cerita rakyat iku yo duweni fungsi. Nah, ingkang sepisan menika sarana komunikasi masyarakat, untuk berkomunikasi masyarakat. Nah, pasti kalian sudah tidak asing dengan istilah komunikasi masyarakat itu ya. Kaping kalih menika sarana kontrol sosial. Nah, iki misale awakmu lagi dolan ning suatu tempat, terus ning tempat iku dilorohi wong kono, dikandani. "Mas, Mbak, nah, aja adus, aja njupuk banyu, aja kencing ning kono." Nah, terus ana sinambi kancamu, "Iya, ning kono mari gak apik." Nah, itu sebagai sarana kontrol sosial. Kalian bisa mengendalikan diri. Nah, kita menghormati adat istiadat yang ada di tempat tersebut. Nah, yang ketiga, sebagai identitas suatu kelompok masyarakat. Nah, ini fungsi dari cerita rakyat, memiliki identitas suatu kelompok masyarakat. Nah, jadi fungsinya sebagai identitas. Jadi ketika tempat tersebut memiliki cerita rakyat, nah itu bisa dikenal ataupun terkenalnya dengan "Oh iya, kae Salatiga duweni cerita dumadine Rawa Pening." Nah, lan sak piturute. Ngoten nggih. Matur nuwun, kalajengaken mangke pepanggihan kaping kalih utawa ing video kaping kalih ngenani sinau cerita rakyat. Sugeng pepanggihan, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.